Dadi iso apa enek ngene iki. Makane ora usah lah adike ngetok-ngetokne kon duwenane apa mangan, apa lae mangan endi, iso ora usah wis. Postingan kuwi tentang mungkin ya vlog, mungkin guyon-guyonane Caca, jadi saya menghibur, ya menghibur awake dhewe. Intine masalah duniawi tentang apa lah wis usah terlalu dipublikasikan. Aku ngono lho. Ya, ndak engko pamer, ujung-ujungnya pamer gitu, golek wah ben dipandang mewah. Ya, gak perlu lah, gak perlu. Oke, sahabat. Selamat hari Minggu kembali di Master Aksi Channel. Bojoku bae ning pasar Boloban nguncinya. Iki mulai sik njimo. Susu. Tadi kayak kono jebol. Tapi turu cai. Vlog. Aku sih. Jelas jam. Setengah 09.00. Ini lumpiane semangan borong. Ini gulanya gak di mana? Piro ya sayurannya? Mbak. Ya. Ramai. Ambil. Dulu lah saya lupa. Enggak umbranya. Apa? Umbranya Gimana pasar? Aku tidak berarti. awal kembangnya loh. Iya. Enggak orang mbak. Ini semangat bro. Wes. Piro? Cici tok. Nah. Gak. Cici pasti gak tahu. Vlog sih. Iya, kasih susah. Lihat di sini baik. Ini ada entar. Apa deh? Lagi. Kayak dulu ngopi no. Ya tuku susu tak aku. Cek enak. Ya. Oke, pula tadi apa ya? Dina lagi ini sekarang nge-vlog ngene iki tok. Karena ngisi konten.
tanggal tuwek pula gitu, tanggal tuwek. Terus isine ngarek apa? Kayak sabar, bersyukur. Motok isin sekarang motok. Lebih neh. Gitu. Gak apa-apa, sing penting intine rezeki iku ana sing ngatur lah gitu. Rezekimu saiki ya pancen saiki ya disyukuri, nek rezekimu akeh ya kowe ya kudu bersyukur ngono, aja berbangga lah, aja berbangga. Karena rezeki akeh sithik ya kuwi kabeh kudu disyukuri. Sajane piye ya kula nek ngira kadang aku dhewe mikir ngene. Kadang aku ngerasa ya cek ngrepotne lah. Ya memang sik ngrepotne ngono. Artine ning ini iki apa ya ibaratnya enak lah sing bertanggung jawab sing luwih penting ning keluarga iki enak. Jadi aku nek apa-apa cek butuhne, apa cek nek apa repotne intine aku sering ngevlog lah. Sopo kuwi? Ya wis beli yo bapak gitu. Jadi nek kurangi aku pun nyileh. Tenan wi aku real gak apa ya, gak sok-sokan lah, aku gak sok-sokan duweni apa sing gak ya. Pemane nek pas tanggal tuwek ngene iki ya kan mesti nipis kebutuhan nih bingung sing meh dian, tapi alhamdulillah lah aku cek iso ngekei, maksudnya cek iso bagi lah, cek iso ngatur ngono. Bojoku pun ya nrimo wis apa enake lah, kayak ora apa ya, ora berlebihan. Aku pun bulan-bulan iki akeh bola, aku jujur saya nyileh bapakku ini aku duit tanggo kebutuhan selama aku belum bayaran. Mungkin wong aku mikirnya ora usah dibalekne ngono, ibaratnya ora usah diijoli ibarat, tapi pas wayah gajian ngono kae paling enggak aku yo ra ketang 100-200 ngekei lah. Karena apa? Wong tuaku dibalik iki ngekei aku iki luwih akeh, mbantu aku iki luwih akeh. Jadi aku gak sok duwe kok sok sugih ora lho. Aku pun nek dipandang wong ning njaba sing kadang jarang ngerti aku piye to. Kadang dinane bos dan sebagainya. Lah aku mergo urung mampu. Sahabat ya, urung mampu dadi kaya sing dikatakan sing jenenge bos iki urung mampu. Ya toh. Jadi iso apa enake ngene iki. Makane ora usah lah adike ngetok-ngetokne kon duwenane apa mangan, apa lae mangan ning ndi, ora usah wis. Postingan kuwi tentang mungkin ya vlog, mungkin guyon-guyonane Caca, jadi saya menghibur awake dhewe. Intine masalah duniawi tentang apa lah, ora usah terlalu dipublikasikan. Aku ngono lho. Ya.
nggak nggo pamer, ujung-ujungnya pamer itu golek wah pengen dipandang mewah ya nggak perlu lah, nggak perlu. Pokoknya besok duit rezeki oke gede disyukuri, pokoknya pengen bantu pengen malah diposting nggak apa-apa. Tapi ya DC pemula iki yo prihatin karo awake dhewe, prihatin karo pikirane, karo mendinane awake dhewe lah. Ternyata belajar bersyukur, belajar sabar iki ora gampang. Intinya kuwi ya, vlog. Oke, mungkin cukup sekian vlog hari ini. Saya berlanjut lagi nanti di vlog selanjutnya. Oke, terima kasih, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.